yekti sawusing semeti mungguing patrabaan danguhan ningali wijiling sasangka saking graning arga lole berguduk manyar-manyar pregantil buntute ki sandeng-andeng cilik mulai dicuplak dadi malah Allah para Pandhawa ayo papakno kridane Senopati Agung Astina Pandhita Sukalima sang Begawan Durna kowe aja nyawang yen aku iki gurumu aku wis lukar busana kabrahmanan aku wis ngagem busana lukar busana kapandhitan ngagem busana kaprajuritan tekse aku kudu pendhita meneh aku Senopati ayo Werkudara Janaka Puntadewa nang kula sedewa gurumu sing madana wadyan palagan sampurnakno aku Dara Kresna kakangku apa? Jumbuhna kelawan prastiyamu nalika semana. Arep ngrampungi senopatining Astina sapa sing kemlebat, sapa sing kemledang. Kakang mbok rampungi. Lah iki senopatining Kurawa Ranana liya Pendhita Sukalima Begawan Durna. Ayo. Werkudara dina iki kowe kudu maju madyan palagan. Petukna Senopati gurumu Begawan Durna. Oh, kakangku. Apa? Yen merintah nganggo watonan ora mung waton merintah. Werkudara iki isih genep panca ndriyane. Aku sing duweni budi pekerti. Aku sing duweni rasa pangrasa Begawan Durna kuwi guruku sing tau tak gurune minterke Werkudara. Aku duwe ngelmu kuwi paringane Bapa Durna. Nadyan to sing mejang sing paring piwulang kuwi dudu Begawan Durna nanging dalane sing nuduhake Begawan Durna. Aku durung bekti karo guruku, malah aku wis mbok du karo guruku. Aku iki menungsa waras. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara Jahmawi Suta kang munggah kekaling rata teher tumiyang ingkang saratama. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Paman Prabu Pancala inggih nggih. Sakmenika ngaten. Panjenenganipun anak Prabu sampun nandhingi kridanipun Begawan Durna. Kula kinten boten badhe wentala, boten badhe tumama para Pandhawa. Paringipun Kanjeng Paman Durna menika mengsah kula wiwit muda. Nadyan menika kadang kula. Nanging rikala semanten sampun aprastya. Bedahipun negari Pancala rumiyin saking pokalipun Kumbayana. Ngantos Kumbayana saged ngukup bumi Sukalima. Sukalima nak tlatah Pancala to nggih. Oh ngaten Paman. Inggih. Mila dinten menika keparenga kalenggan Senopati kula suwun.
Kumbayana mangke tandhingipun kula. Janipun perkawis menika rak perkawisipun Paman Prabu Pancala. Sanes perkawisipun Pandhawa lho, Pak. Sampun nggih, sampun. Sampun ngantos dipun arembak panjang-panjang mboten rampung-rampung panjang res. Menika sanes perkawis kula nanging kula nggadahi petang kaliyan Kumbayana kaliyan Durna. Durna menawa kula wonten dawuh Rama. Dene iki saja padha melu-melu. Pun bapa dhewe sing bakal ngrampungi Begawan Kumbayana Begawan Durna. Kita nggah kula aturi paring pandonga saking katebyan kemawon. Dinten menika badhe kula tandhingi kridhanipun Kumbayana. Wang Candra wis gumlewang nyimpanging Cakrawala wayahe wis kakatenjang rame swaraning satu kukluruk sesauran wetan soroting haruna lah dalah Kakang Sucitra iki ya Kumbayana pancen aku Sucitra Durna aja nyumbari karo muridmu para Pandhawa yen kowe menang ora kondang nek kalah tiwas pirang ayo padha ditetepi sumpahmu nalika semana nalika kowe mbedah karo Pancala nganti kowe entuk kukupan bumi Sukalima mbok dadekke bumi perdikan aku lila nanging rikala semana aku aprastya tempuking perang gedhe aku kudu tanding karo kowe padha-padha siswane Sang Rama Parasu ya pancen rina wengi sing tak pikir mung kari kuwi Kakang Sucitra nadyan aku karo kuwi nanging wiwit biyen mula pancen ora duweni rasa rukun antarane kadang temane dadi musuh bagus ayo endi sing luwih digdaya besok wani saiki wae ayo buktekke peparingan ayo endi sing lina mesti temekaning pati
Dening rudira kawang gekono bangsu nira aduh Rama Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Kunjana paduka Kanjeng Rama gugur madyaning palagan Rama wah Kresna kakang kok Werkudara apa ora nambah-nambahi dosa kaya ngene iki piye Tresna Jemena kula wonten dawuh kunarpane Kang Rama Paman Prabu Drupada pasrahna kelawan para brahmana Dara Kresna kakang kuwi Kang Paman Prabu Drupada wis gugur ana madyaning palagan. Sapa to sing dilabuhi? Rakya Werkudara sakadang. Aku ora rumangsa merintah. Iya bener. Kowe ora merintah. Kuwi saka krenteke penggalihe Paman Prabu Drupada dhewe. Piye saiki karep tak tanding? Tanding karo Begawan Durna. Aku coba kon mungsuh karo Begawan Durna yen liyane tak entekane dina iki. Ning aja nganti mbok mungsuhke Begawan Durna. Timbang aku mbok mungsuhke Begawan Durna lila aku patenono. Oh ngono. Ya wis, saiki ngono bae. Yen pancen kowe ora gelem mateni Durna, kandho sawangan. Kae ning Ratu Nunggang Gajah. Kae sapa? Apa kae Serayan Ngastina dudu? Lah sapa? Kae wong golek bondo. Golek bondo piye? Ratu kae ora ngewangi Pandhawa, ora ngewangi Kurawa. Kae mung golek kesugihan. Carane piye? Nek ning ratu mati sandangane diteteli. Anggon-anggone diklumpukke. Mula sawangan. Kae mburine ratune kae isine rak gerobakan pedhati. Kae isine bondo donya kae mung golek kesugihan, golek kepenake ngraga. Kae ratu kendi? Ratu Turilaya Prabu Premiya. Nunggang gajah. Gajahe kae jenenge Gajah Esti Tama. Patenono. Ning mengko yen ana wong takon sapa wae. Yen ana wong takon sapa wae sing takon karo kuwi. Akonana, nek sing mati kuwi Suwatama. Sagu ora? Sagu. Tenan sagu. Yen sagu patenono Ratu Nunggang Gajah.
Lun. Daramu Werkudara arep mateni Ratu Nunggang Gajah kae. Nggih, terus. Ku nek Ratu Nunggang Gajah ka wis mati, kowe ku aluk-aluk kok. Aluk pripun? Swatama mati, Swatama mati ngono. Lah, sing mati niku sinten? Ya sapa wae kowe muni ngono. Lho kok sapa wae muni ngono piye kuwi? Sing mati niku sinten? Kae Prabu Permeya Nunggang Gajah, gajahe jenenge Esti Tama. Kowe nek wis mati kowe bengok ngajak sapa wae. Nek Pandhawa kon muni kon alok-alok Swatama mati, Swatama mati. Bagong barang kudu muni. Nggih. Anu enten sawerane. Upamu kowe ngono. Jane napa to, Tru? Ah sembuh. Bote awake dhewe muni Swatama mati. Lah sing mati ki sapa? Ya pokoke sapa-sapa sing mati wis. Cilaka kuwi. Nggih, Pun. Kula istoke wis gak tindakno. Swatama mati urung. Oh, urung. Engko. Oh, ya. Murka golek kepenak golek sugih tanpa rekoso netelisan yang ada ratu sing padha tekane pati ajur modar gajah-gajahmu Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Taruta saking godha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri. Lho. Sakjroning aku Bandayuda. Tak nggo ngeningake cipta kok dadi aku krungu swara. Swatama mati, Swatama mati. Apa pancen bener nek Swatama ki temekaning pati? Mongko aku ora ngerti nek Pancakara ora ngerti nek Bandayuda apa mati, sapa sing mateni? Ora pati Dugamana. Coba tak takon dhisik karo anak-anakku para Pandhawa. Cara wah Bapak Guru enek apa ya aja kurang pamengku ya Ngger coba leren dhisik nggone peperangan pun Bapak mung bakal nresihake ning pawarta swara pating brengok Swatama mati Swatama mati ora jare sing mati kuwi sapa sing mati kuwi Swatama Swatama iya sing mateni sapa sing mateni aku aku ora ngandel aku ora percaya nadyan iki ana jroning peperangan sak ngertiku kowe kuwi ora kejem ora mentalan aku ora ngandel ora takon karo kowe
Janaka pangabekti kula katur Bapak. Ya Pak Tampa. Juna wonten dawuh. Pun Bapak kepengin bakal mundhut riksa. Aku krungu kabar pawarta pating brengok kaya ngene kok ora kepenak temen rasaku. Swatama mati iki janjane sing mati iki sapa Janaka sak ngertimu? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Swatama? Inggih Bapa. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Ah, setunggale mau iki. Matur nggih anak Prabu. Bapa Durna pangabekti kula konjuka Bapa. Inggih Nger kula tampi. Wonten wigatos menapa Bapa? Ngaten nggih Nger. Pun Bapa badhe miterek. Kula mireng surak mawurahan. Surak-surak Swatama mati. Mboten janipun ingkang leres. Menika ingkang pejah sinten to Nger? Bapa ingkang pejah menika pun Swatama. Ingkang pejah Swatama inggih Bapa. Ingkang mejahi kadang kula pun Werkudara. Wah, lho. Lho, blegudung manyar-manyar. Lelakon kok kaya ngene gek kepiye? Bapa kenging menapa benaripun Bapa Durna kok muwun? Apa panjenengan nangisi sedanipun Yayi Swatama? Mboten nggih. Kula mboten nangisipun Swatama, Swatama jek urip. Lah kenging menapa panjenenganipun Bapa Durna kok muwun? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan Ratu Suci kok gelem goroh. Aduh nggih. Eman-eman. Mula ta jagat iki ora tentrem. Jalaran akeh wong semuci suci. Eman-eman ta nggih. Menawi sampun undi Puspaka Jamus Jimat Kalimasada, Getihé putih. Ora cobi. Lah kok namung panjenengan trimah Dora golek kamenangan sing ora sepi wajine kok ngorbanke jati diri. Menapa mboten eman-eman to nggih? Kula ngeman dhumateng Paduka anak Prabu Puntadewa. Wong suci gelem ngapusi.